Wong kemayu iki akeh sing gething. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni kae gething apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak arepe dhewe kok. Mongko den kowe nek ngendhangi trampile ra jawab. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kowe lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Kebutke. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebutke suarane mak ba ba ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Moh semaput bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil. Nih Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngopo? Kah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lha apa? Apa? Tekok ki sekendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya. Bujuk raimu. Are entuk nesu kok. Lah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asma. Lah aku piye len? Versu Banyuwangi. Versu. Oh lek kualat ngono kuwi. Iya. Iya, jogate yo ngeber. Entuk kita entuk. Tekah tujuh Kiseno Nugroho.
dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih Pak, wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Nggih, nggih kedah ndonga tapi kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ra iso disepelekan. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Ngaton ngadi ombeni wedang panas terus, ya. Iya. Ngono nek ora mati yo adus wedang panas. Ya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik karing bubuti. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Pak Susilo Tengkleng, ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Nah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus. Ngene iki tengkleng. Oh, niku ngaten niku kados gareng niku tengkleng. Kae iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kaya iki nok. Iya, saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama Bapak, udah saya tinggal aja enggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing guru-guru terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek gula wentah. Gulung komeng. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan kok. Gling gula wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabekti katur Paseno ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa Pak Lurah? Pak saya sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya tak amini ning ya piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben-bengi ora haji-haji. Aku ki soalé ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadonyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya, aja tumen duwe duit terus munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah rung ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Kudu sing menep tenan. Aku wis nindakke 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki wis ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh, ndak ada gunane. Ndak ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih takoni aku isih reget. Aku weruh duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijamangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku dadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Zaman semono skripsi no. Iya. Zaman semono skripsi nulis tentang aku kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Gawake donat yo diental. Bareng bojoku metu aku ning rawi. Heeh, ndak seneni ya, wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbang ana katresnanmu. Nggih, tapi niki bawane sik saking pamantep mon nggih.
Sing saking Pak Mantep Iya, kan, Pak iya. Mantep Pak kali Mantep, Pak heeh. Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Man keteman wayang. Bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Oke. Nah, berarti iki Mantep su Tengkleng. Mantep su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kok nok nyenengke pepundhenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem mayang. Oh iya to. Tahu sejarah iku. Pun ade niku. Tahu mergane apa? Ora kok pamer, ora kok umuk, aku nderek Pak Bono, Blasio Subono wi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang ku ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelilehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki yalah suaraku mari kok ya dilalahno. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadap ya Gusti Benowo kae ya. Iya, kae Gusti dak aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula Gusti. Lah pripun? Nah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yoja Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Ya, ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyayi luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Nek arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngegeki dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Wong kang ayu kuning. Ya. Susah lamon den lalekno. Saiki wis ketok pinter macak nok. Iya, biyen Dek pertama kali nyinden yo rambute iki dihaspray ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ah iya, ya angel di ini enggak bisa disisir, Pak. Ya ditrateni ya. Ya Ngarep kene iki nek wong wedok glungan kan disemprot senae terus dundurke iso rapi. Nek nggone Risa ora malah ngadeg. sisire tugel ya. Ah iya ya bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Kene ngakoni. Kene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senengane. Sindenku ki kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget iki. Iya, iya. Darmane kedasu mandeng. Ayo, nadane. Nggih. Senan hemong sedelo nambani sesamen
pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Sinten, Pak? Ora ana jenenge tulisan nomor. Iya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya iki ya disiarkan langsung streaming no. Iya. Kathah ya sing streaming 21.000 sementara. Nggih, Dalang sing Sena padha wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ana. Nggih wonten Mas Gentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Hafal aku. Kabeh tak cedhaki ya angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ya ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku ya ora duwe pasangan. Ya kayak golek selak tuwa. Lah ngopo nek tuwa? Ah, anak dipangan iki kan. Yo. Mangga. Saben omong lemon jroning sepi samon amung tansah katulung pesanku bebasani dan kisahku junggolan prasetyanku berbenang jiwa lan ragaku. Menika wau imbang ana katresnanku. Ya, luar biasa. Ya, panjen ya bocah pinter dadine ya. Nembang barang ya apik. Lah iya. Ya. Jumeneng ki, Mbak. Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan, ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok klorek-klorek? Pilek, Pak. Heh? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Heeh. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus Nggih. tenggorokan gatal, Nggih. napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Iya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Lah nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer teng kene Ngono aku. kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis iki. Iki ning Jaban Rangka kuwi ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tau apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit sayuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Kayak wis to nembang kowe kan cangkem pidun kok omong wae. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wisan. Lho Gusti lenggah lho. Heeh apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Iki mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora sah. Nek luwe HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa Jelek mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak keke ning tandang ana dhisik le nyanyi ora usah trewet sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng bae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak.
Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njurku. Aku kok meninggih kaya Sajayar tok pek kabeh. Mboten. Hidung kancane. Lah ngene iki penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ana kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatini jin ngono rasane saya ora ndek kekuatan ora. Lah kene nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya sen. Sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Iya. Wiwi nani nyingkar nyingkur. Biyen dek rung iso nyandang Jawa ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora golar apa sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut, masa udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Wejan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka nang. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampeyan mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkreng ae anggur metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyote kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ora. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene apa ora ketok? Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora rek ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rek ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho ora kuine. Aku wis omong raine jewowok ora karo-karuan. Oh, rai kok jewowok ki piye to? Aku ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatin tak jak mayang ngaun. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padake aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diteruske ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae.
Apa to? Wah, laler to aku. Tak gusah terus tak unggah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong, "Kalau sinten Pak ngobul bul bul." Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ono lalere jenengan teko dadi ono laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipak-pok-pok. Oh malah popok-popok yo. Apa? Mosok ya semen. Napa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi Tenan. iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama delok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kalau masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senene goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku Rotating ki Tom and Jerry. Tanggri muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kuncingnya ndek buntut ta ora ndek buntuti? Wes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya kowe ra karepe aku ndek buntut ta? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ae. Yo. Nek menggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Yo mangap. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang tresno tulus yen ingku buk asmara. Ya, mangga. None nano. Mangga. Yen liwat aku kelingan gebuk kae mien aku lewen ning tengah
apa? Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan. Oh. Ya sajae wis ora seneng karo Tatin. Kaya engko mandek kene apa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Kok pas pelajaran turu? Ora turu ning kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Gending nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing gak disenengi apane. Paling mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Ya kayak lembah. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Menane. Kok udu ye? Iya. Kupuk kae nyimpen watu. Kupuk kae kebak rino wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong kemayu iki akeh sing gething. Ora sasok kemayu to. Saiki ditekoni kae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak karepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendhangi trampile ra jawab-jawab. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok perus tok ketap kowe lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba ba ba. Doblo apa? Nek dikebulke suarane mak ba ba ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Moh Semaput ngono. bablas no sirahe. Nah, tingil-tingil lah. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya anu. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki dures ra iki, Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Manut aku apik wong Denko iki nek aku lunak kok. Kendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lihat joget piye. Ya. Delok tangane le util-util. Catatan sajroning ati datang luput saya merati aku kowe tadi karma marcolere kubuk asmara. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngopo? Gah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi?
Embo. Banyuwangi. Lho apa? Tekok ki segendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Tekan. Bujuk raimu. Are entuk nesu kok. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asma. Lah aku piye versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Jogate yo ngeber. Entuk tak entuk ngono. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Joget kayak ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Kami ngene wae. Iya. Lah wis ngene kuwi langsung ngeke. Kowe wis mulai ngene, kowe langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nanti ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Nah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Kowe ra ngene. Entar kowe mulai ngene. Jenengan? Lah aku yo ngetot nang mburine. Teng. Nek ora ngono tengane. Ngene. Lah? Emok ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulit tak dulitke. Ora langsung tak buk ngono ora tak dulit. Maksudnya dan ya matur nyonya ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah cilaka. Nyo, ayo to. Oke, siap. Matur. Hitung ndak berani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Aku ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek tak cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Lho, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ra liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya mau aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku ki lho, tak gawe rekeningku ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Iso dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekeningke Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya ngerti. Wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Copot apa? Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Ajan kendo kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Mbok. Kira kuwi mau. Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora